presiden bintang tamu kebet para bakul paringi laris kabeh. Tepuk tangan kagem para pedagang-pedagang yang sampun meriahkan acara dana menika. Nggih. Terus dawuh apa iki aku iki lho, Barmis Kram. Yang berkahipun kaya men kula nyambut dadi ya dadi tenanan semangat. Barmis Kram iki mesake. Kami itu dene ati iki wonten alun-alun lakon boten saged nderekaken. Iki lebih masa nifas. Masa ajeng kisah. Ali kok ulune. Nah, napa niki? Menika wonten sewu Mas. Wah kula kok ngatur jenengan kok ngatur bawa. Menika kagem Budiah kaliyan Pak Murwidodo nyuwun lagu Sidoase. Oke. Nggih, dipun bawaken. Sing gampang wae, dalang iki eleke iki. Nek dhuwur kok mung salare kok bacot presiden kono Bang Dewi ya lho. Nggih, situasi nggih. Sidoase. Nggih, saged-sagede. Menika wonten tindipun Mas. 1.000 monggo. Dipun tukaran. Ampir ono. Sampai punya boten ningsih. Alah mboten wis. Anu garwan Mas Bayu kok tulis ngoten iki. Iya. Caos Mas Bayu nggih tuku bensin. Sebelum alan. Main-main kabeh. Jatuh kok. Iki tak tersenani tenan. Aku garwan dikebonake. Kebonake. Nggih, ora nyobi nggih. Nggih. Situasi nggih. Nggih. Masalah. Pamintaku lima situasi. Puspitola sampun tangan ngagem Mas Bayu. Kandur koyo sing piye ngono Mas. Kula nek wonten dalem namung sampe jagung sekalian mboten dados napa lho menika wonten pawean kan pasawan kan. Alah biasa ngalun-alun ya ora. Panjenengan apa ini coba projok jenengan kok. Atur runtuh tansah reruntungan. Ibataken kan damel dedek kan. Apa gawe? Warap anak-anak luwak. Ing sarina sawengine. Malimbo, niku Mas Agung Bakar pun rasan-rasan. Mbak Mimin kok kon medun rene. Aku rasa bunga. Diparingi bunga niku lho. Ya gak mriko mandhap sik. Sak menika Oh, nggih. iki katok mboten. Mboten apa-apa, mboten apa-apa. Mboten dados kucing asma dalu. Mboten. Waspada. Iki dari lho. Anu sing jatuh aku untuk tekan ngoten aja gua. Ya tak apa kulino nek ditayasan. Ditayasan lho napa to? Apa ki ya wisata kuliner. Wisata kuliner tengah malam. Nah, kuwi ditaruh. Nah, Pripun Mas Agung kamu mboten paring dawuh lho luwih saking Mangkunegaran kok terus waktu lho. Lho ya kalau disambangi. Mas Bayu iku lho. nggih lah karo dilek jejer ngono lho lah. Ya, tenan. Ora biru dibalik lho. Ada wong putih kursi iki lho sesuk. Mulai dari bikin dari Mas Bayu terus. Baik. Sama saja. Oh, kuwi dalu menika kula ndet Mas Bayu terus nemenaken mboten dijak kula mung suwun kok berakhir ngoten. Nek ora dijak Mas Bayu sampe lapor Mas Agung. Lah kok dari Mas Bayu ki ora kok nyindir. Ya to Mas? Yo tetep tak tresnani. Kenapa? Ya ora tak sajeni kok lungguh ya ta. Kok dikurupi nek aku dibuka sithik kurupine. Kaya merewangan. Wis men ngerti-ngerti mami. Ya. Nggih. Ijes apa? Gandeng Mbak Mimin iki cocok karo kiai Arab iki bisa real. Arab. Menika real. Real ora nyanda aku Joko. Ya terima. Gue terus kok budangan ae.
Sembah kuning Mas. Lho, bareng ngono terus umum wis ngasih doa aku tak beli kowe. Wis tuwek umum. Mereka menanggung hitung 120.000. Wah, ya ora to, kene ngono kok kelongu kemen to. Mas Bayu kok person ini 1 juta kok. Datang pinggang sarambut. Mereka ada Mas Garba, nanti Mas Garba kok dengan orang. Kalau telak kulit muntir kok dari Lamun adoh caketing ati. tetap aku nek jejer karo sing nongkrong. Wes ro, tak ngene ae. Monggo nek pengen iku apa itu nek sertifikat. Lah kok aku ra Ya sebenarnya ora sing wong seneng kok ya iki ya. Mulai sudah digaji. Wis kowe kok kelana bosan Mbak Hamas, Mbak Harjo. Yen cedak tansah mulat sida asih Kak terus ada munggah iki nunggu sapa? Iku nek ana tambah iki nek guru pancingan wis ngono tambah ya sekarang. Ya. ya karo mlaku rono lho Kisah celeng itu enggak keke Pak Lurah kali Pak Camat. Ngarep iki lho. Kok saiki kok nyecek kok saiki brewok apa. ya apa-apa ora dipekake ta Iya dia keturunan RP dhewe kok mboten brewok ngoten niku lho. Nonton lagi malah merinding kok kula. Dia mboten brewok lho. Pindho mimin oh mimin amin tuna ayo bareng ning Mas anetepi wajib. Ngapunten Mas Bayu, aku kulit kula mboten kantos sinden-sinden liyane niku. Oh nggih pancen kulit ula kok. Iya tapi ya. Nek sinden-sinden sanes iku dhewe nek kok pelamatan. Oh, nggih. Sinden dhewe citek go sutek putih rancane. Nek kok mboten ngomongke-ngomongke niku, niku ra kecantikan duniawi. Oh. Ngoten. Kula wedine mboten kalih lampu, nek wedine kalih panase bumi neraka. Dadi sekali ngaten iki kalau setahun lah. Nek duniawi kok 35-40 kisut. Nggih temen beda. Nek sing alami, kalau sing abadi. Iya. Abadi nggih. Sing diarani baci syariah niki. Ini ora apa-apa wong iki enek luwihe sak ayu-ayune Mbak Apri enek sing luwih ayu. Sak elek-eleke ini. Nggih. Elek banget. Elek-elek ora ayu. Ayo, walah. Walah dilebihani kok Pak Lurah. Oh, batrok kok dolanane Sinto asih beraya. Bos pitulas penjamai itu tangan kaki Mas Bayu. Atur nuwun kakak Pak Datuk Pak Sami. Sampun kakek mawon. Pun aku enek jatahe dhewe iki jatahe jenenge karo aku. Nggih, Pak Anu Mas Bayu. Berarti Nggih.